Shollu ala Nabi Muhammad. Rem-rem tidem namung to bisa sinawang nganggo netra lumrah nglangut kekalangan lir wong-wong kang hanawengi wingit wibawa kawengku wasisane kang maha kawasa wasisane kang tanpa winates wis agung titah lamun to nyawang jagat raya kang tanpa tepi sayekti kaya tinata tataning surya candra miwah kartika lakuning ora ana ingkang bendhik ing piranganing jagat sepingkang kebebekan rasa mulya ana titah ingkang lilemengan jroning rasa mengang tumlawung anenggih menika ta Risang Semar Badranaya.
Ditiludra Mas Patih Raja Dewaku. Patih, kula wonten estu dawuh panjenengan sinuwun. Wonten dawuh punapa sami nimbalipun dhateng kula. Mangertenono yen to dina samengko iki urung iso lega rasane ngatiku. Merga aku duweni sasmita yen to negaraku iki bakal tansaya kuncara. Yen to kasanding dening Semar Badranaya. Mula saka kuwi tak jaluk ngupadinen ana ing ngendi papaning Semar Badranaya. Inggih. Ngestuaken dawuh sinuwun. Badhe bidal binten punapa ora ndadak ali-ali teteng. Budhal dina iki uga inggih sinuwun. Ngestuaken dawuh nyuwun pamit badhe medal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Miat langgi kalagyan aklar wanda mucar tinolir kagunang surem sorode tanpa adan kasoran pacaring purname gegono oh. Ayo budal to. Ayo budal.
hasbuna wal nikmal wakil Ni'mal maula wa ni'man nasir wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku ora ana kaya linaku kejaba saking Allah kang maha Aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu Sedulurku aja nganti kliru wong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu walimah wektu kanggo ngresno mungkar lan Andra ingkang puspitorum katyupi samirana amri oh sekar kaduk ku ngas kandanyo mawi raras ratnanding driya Bagagak uga sadulita lah boten pangling niki Ndara Gatotkaca. Ah, Ndara wilujeng den rawuhipun wonten ing padukuhan Karang Kadempel dinten samangkih Ndara kula Raden Gatotkaca. Siwa semar. Ora manggih sawiji prapa swaku ana ing ngarsanipun Siwa Semar Badranaya. Ah, nggih syukur mawi kados mekaten. Lah kok turun janur Gunung Kadingaren dene paduka kersa tindak wontene padukan Karang Kadempel menika mongko kok janur Gunung Kadingaren to Gus? Siwa miturut sasmita kamu bakal wis tak tampa yen to
Jawata bakal madhedhake kanugrahan. Ora keliya kang dadi lantarane ya kuwi Siwa Badranaya ingkang lenggah ning padukuhan Karang Kadempel. Panjenengan kok saged ngertos menika kabar saking pundi? Aku ngerti mergo aku dina kapengker kuwi nemoni Bapak Ngimpen. Mula rampung kalih dina samengko aku teka ning padukuhan Karang Kadempel. Jaluk sabiyantu marang Kakek Semar yen to wahyu kuwi pancen bakal tumurun nyisata maringi kanugrahan sakiwa tengening negara Amarta. Ngaten lho Gus, mekaten. Tiyang ingkang badhe kedunungan wahyu menika estunipun boten gampil, estunipun boten gampil. Mergi sakala mangsa nggih Gus. Wong badhe kedunungan wahyu menika kedah nglampahi priatos, kedah nglampahi prihatin. Mboten sak baene. Mula mawi cara kula menika mawi nyuwun wahyu menika kok nyuwun menika tumrap kula dos pundi coba. Kula tak tanglet kalih panjenengan. Lajeng karepe Kakek Semar kaya piye? Yen to Jawata bakal madhedhake wujuding kanugrahan lumantar kula menika estunipun leres. Nanging sedanten menika mboten gampil Luden. Tiyang ingkang badhe kedunungan wahyu menika mboten gampil. Mergi yen to tiyang badhe kedunungan wahyu menika badhe kedunungan kanugrahan menika sakala mangsa lelampahane wonten mawon. Malah sakala mangsa menika bebayane menika malah barengi Luten ndara kula Gatotkaca. Sikra bala kang tumingal acampu samya medali lir tadik wileding kata dereng ngantos purna anggenipun Ki Lurah Semar Badranaya paring pangandikan dhateng Raden Gatotkaca kedadak rame wonten jawi apa to kang dadi darunane. Mboten kecapi liya namung rawuh sang Pendhita Durna kaliyan Rekyana Patih Harya Sengkuna kanca piyak ana piyai rawuh, kanca piyak ana piyai rawuh, wena dalan. Iwang sembani ring ulun kapurba resang mur bengrat palukon laku neng lekas
Pandhita kang ginarya wangsit pindhoga bangesep madu sarining tawang medhar ngilmu kang sanyata boten pangling menika Begawan Durna kaliyan Rekyana Patih Harya Sengkuni. Truk wonten dawuh, Pak. Kok beda karo adat saben Nggir. Yen to padukuhan Karang Kadembelik kerawan priyayi-priyayi agung. Nggih, Pak, kula mawon nggih gumun nggih. Kok benten kalian adat sabenipun bilih padukuhan Karang Kadempel menika kerawan priyayi-priyayi agung. Mang takoki Mir. Wigatine apa? Nek aku nek ketekan Durna karo Sengkuni wis ora penak perasaan kowe. Wong kaya wong ketekan penyakit kok. Ora sok ngono kuwi, Gong. Mbok menawa ana rembug wigatine apa Begawan Durna teka ana ing padukan Karang Kadempel kene. Mang takoni Mir. Rekyana Patih Harya Sengkuni miwah Begawan Durna. Wilujeng rawuhipun Kotok swara gempol manyar-manyar sumorante. Semar. Dina samengko aku kang prapta ning padukuhan Karang Kadempel iki Semar. Nggih. Lajeng wigatinipun punapa? Kok janur Gunung Kadingaren panjenengan menika sowan wonten ing utawa rawuh wonten ing padukuhan Karang Kadempel menika wigatinipun napa? Ngene ya Semar. Ora perlu kesuwen. Dene aku sowan ana ing padukan Karang Kadempel kene iki ora merga kekarepanku dhewe iki ning ora. Merga aku diutus marang anak Prabu Duryudana. Merga dina sameng kuwi negaraku ana ing Astina kono lagi ketaman welak ing Jawata. Lagi ketaman Pagebluk. Anak Prabu Duryudana paring dawuh marang aku, Bapak Durna. Panjenengan mangsuwan wonten ing padukan Karang Kadempel. Semar ken tindak wonten mriki supados mbubar-babar lelakoning Pagebluk ingkang tumanduk wonten ing negaring Astina. Mongko dina iki aku sowan ana ing Karang Kadempel. Yen sejatine iki aku duwe perlu karo kowe iki duwe perlu apa to Semar? Wis ora saktepe yen to aku iki trahe pendhita kok mung arep ketemu karo wong kere kaya kowe iki arep nemoni apa coba tak jajal. Lan pangandikaning anak Prabu Duryudana kaya ngene ya Semar. Yen kowe gelem prapta ning negara Ngastina senajan mung telung kedheping netra kowe njaluk apa wae mesti bakal tak turuti. Merga ning donya kuwi ora mokal sing digoleki kuwi mung siji harta tahta wanita. Nomor loro umpama bangsa kramane kuwi rukmi kursi putri. Lah nek cara basane wong daerah lingkungan Bandungan kene dingklik duit dan teman wanita kuwi lho Semar. Lelo. Mula dina samengko ayo tak jaluk kowe prapta ana ing negara Ngastina. Yen kowe jaluk apa wae mesti bakal tak sembadani Semar Badranaya. Ananging tinimbang aku bali ora mboyong karo kowe, aku bali didukani marang anak Prabu Duryudana. Aku ora dipercaya meneh karo anak Prabu Duryudana. Oh, mending Karang Kadempel kene bakal tak bumi angus Semar Badranaya. Coco muntap lir kinatap Tuko yaya sinipi Coco bang mawi ngawangisi Bagong iki. Kok ngene Bagong mosok kok ngene kok Baladewa.
Kowe mau ngomong apa, Dur? Coba aku tak krungu saiki. Ya Semar ora gelem tak boyong ning negaraku. Ngastina ora gelem. Nduduhake apa tambaning negara Ngastina bakal nirmala, temah jati temah mulya. Karangka Dempel kene bakal tak bumi angus. Sing ati-ati, Dur. Kowe iki nek ngomong nggo tatanan, sumelangku mau ngopo to, Dur? Nek kowe iki ning dalan ngomong sak karepmu dhewe iki, njur kowe dicegat wong iki njur dijotosi lho sumelang. Nek kowe arep gawe sungsang bawana balik ana ing padukan Karangka Dempel iki, aku sing ora bakal nrimake. Banjur karepmu piye, Bagong? Yen kowe ora nrimake bumi Karangka Dempel kene tak bumi angus, banjur karepmu piye? Jalukmu piye? Aku lah ya mung manut arep jotosan karo kowe ora wedi. Oh. Kowe ora wedi karo aku sing tak wedeni apamu, ha? Ken dhisik wiwit seprono nganti seprene iki ora ana jenenge Bagong wedi karo sapa-sapa waton. Bagong kuwi bener. Bagong ki ora nyalai marang sepadaning kita iki Bagong ora bakal wedi tak andani ya. Yen pancen kaya mengkono ayo metu jaba. Usih, kok metu jaba. Ditileki sik, Dur. Wis sah apa urung? Nek wis sah kok metu jaba iki lak ya iman-iman to, Dur. Kowe iki wong goblok. Wis, ora perlu dadak kakek sesumbar Bagong ayo. Dinyatake ngendi kene papane moneter Gatik Dayan metu jaba, Dur. Gak sak dulita lah. Bagong, kowe iki ngerti pura? Kowe iki wis nantang karo sapa? Ya ngerti. Sing tak nantang Begawan Durna. Nah. Mula saiki jagung bakarane, tanggung perkarane. Oke, Pak. Ora sah sumelang. Ya mung para Sata Kurawa ya tandangane ning ngene iki lho. Ngetokke yen to aku tresna karo bapak Jajal ke. Anak-anake bapak ke mung mendonong matane mung apa coba ra Jajal. Oh, nek ngene iki wis jenenge kriwikan dadi krojokan, geguyon dadi tangisan. Lah kae Sata Kurawa lek ngundurke piye? Kowe nek musuh para Sata Kurawa mesti kalah. Mergo Durna kae karo Sengkuni ora mungkin maju dhewe iki ora mungkin Bagong. Mesti netapake Sata Kurawa. Aku duwe ide, Pak. Ah, duwe ide apa? Sik, tak undangke. Gus. Bagong piye? Mau medal, Gus. Wonten rembug wigati. Monggo kula dherekaken, Gus. Ayo, tak dhereke. Bagong. Ngaten, Gus. Kula badhe tangglet kali jenengan. Takon babagan opo? Sama niku tresna mboten kali
Bapak Semar. Ya satine aku tresno. Aku ngakoni yen jaman cilik aku tate digulawentah karo Siwa Semar. Mula rambukal yen to aku tresno marang Siwa Semar. Nah, wau wonten tamu ingkang nyumelangi, Gus. Sopo tamune? Begawan Duna kali Rekyana Patih Harya Sengguni. Banjur piye? Lah, dinten samangke menika Rekyana Patih Harya Sengguni kalian Pendhita Duna menika badhe ndamel bumi angus padukuhan kula karang kadempel mriki. Lajeng nek panjenengan sejatine pancen tresna kalian Bapak Semar, panjenengan ngrumangsani yen sampean nate digulawentah kali Bapak Semar, monggo Gus, suwawi kula dherekaken ngunduraken para Sata Kurawa Gus. Iya, ora usah sumelang. Yen pancen mengono, aku bakal ngrantu marang adi-adiku kabeh. Adikku Antasena karo kakangku Antarja bakal tak kanthi ngundurake para Sata Kurawa. Nggih, ngestakaken dawuh nggih Gus. Yo, rasa sumelang Bagong. Siwa Semar. Kula. Pripun, Gus? Aku nyuwun pamit. Aku tak ngrantu adi-adiku kabeh ngundurake Sata Kurawa Siwa Semar. Ngati-ati nggih Gus, sampun kados bocah cilik. Iya, Siwa Semar. Miat langgeng kalagian aklar wanda muncar tinolir kagonang sorop-sorop dedan padang kansoran pacaring purname gagono oh Sumangkang grasa sumbar lindu bumi kuncing kumaluduk guntur ketuik Bagong kain daran-daramu malah sing labuhi marang kuwe to karo ngenteni ndaramu labuh ning kowe aja meneng wae. Kowe ya kudu tandang gawe merga kabeh lelakon iki dumadi saka lambemu. Kowe sing nantang karo para Sata Kurawa. Kowe aja meneng wae yo, Ngger. Kae. Ndara-ndaramu kae diawat-awati. Nggih, Pak. Pun Bapak mangaso kula ingkang badhe tandang gawe mrebeki marang lakuning para Sata Kurawa. Iya. Kae ibu-ibu PKK Karang Kadempel kon nembang. Tembangipun napa? Bapak ngersakake tembang napa? Sing lagi FYP iki aku jaluk ditembangke. Nggih. Ngestaken dawuh. Ayo, cok kanca tintingane, Cok. Aman dan bahagia keluarga berencana hidup. Jaya Megana, marilah semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera.
Halo Papu. Ho, he, Sikrapala kang tumingal acampu samya medali ler tadet wilateng kata dayang kong manguncang niti banjang sangat mijel latenya matali wus Wasrasta wirata kaya buta singa wragil Wasrasta wirata kaya buta singa wragil wonten dawuh punapa man sami nimbalipun dateng Sata Kurawa makempal wonten tlatah mriki ana dawuh apa man Dursasana nyatong dawuh benten kaliyan adat sabene panjenengan ngrantu kaliyan para Sata Kurawa manarya Sangkuni kula aturi paring dawuh Dursasana Kartamarma Sartayu lan kowe Aswatama inggih kula wonten kaliyan dawuh punapa mangertenana ya ngger dina samengko ayo cancut taliwonta budalane padukuhan Karang Kadempel boyong marang Semar Badranaya merga negara Ngastina kuwi ora bakal mbabar pagebluke yen to Semar kuwi ora gelem kersa lenggaoning negara Ngastina mula tak jaluk kowe ngrangket Semar yen ora gelem dijaluk kanthi apik dirudha paripeksa wae sikile dikrangket tangane diklincung dilebokke pakunjaran ana negara Ngastina inggih ngestakaken dawuh paduka Rakyana Pati Ayo Sangkuni nyuwun pirsa badhe bidal dinten punapa ora perlu dadak ali-ali teteng ya nggen rapetna barisanmu budhal dina iki uga inggih ngestakaken dawuh paduka Patih Arya Sangkuni Diwangka Sang Prawara Kuswa Makara
rasa gumura ler patrientu raka pedhe perimbunya sauran manguko prajitna
budal sok budal. Duk budal. Whoa. Budal sok. Bos. Budal sok, yo, yo, budal. Hey. Ayo. Ayo, ambuk Surabrata, saya Ramata. Ayo si Dene. Ayo.
Alhamdulillahirabbil alamin ya Kang Gareng. Heeh, Truk. Kok yamine wis gara-gara? Lho iki sing dijenengi beda dengan yang lain iki ngene iki. Mergo yen to wayangan baku wis lumrah. Mula dina iki digelar pagelaran wayang Slimen. Dimen sing utama kuwi ana ing hiburane. Ngono ya, Truk? Heeh. Iki ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya Kang Gareng. Heeh. Dina-dina iki aku kelawan panjenengan ketimbalan sowan ana ing lingkungan Bandungan, ana ing adicara Merti Dusun. Heeh. Ndonga bebarengan ya, Truk. Muga kabeh warga ingkang ana ing lingkungan Bandungan kene tansah diparingi sehat bagas waras lancar rezekine amin Allahumma. Mugi sing para ngasta tani diparingi tanduran ingkang ijo royo-royo panen ingkang murakabi. Sing padha ngasta dagang diparingi kulak murah adol laris lan sing makarya ning papan ngendi wae tansah diparingi kaslametan ya, Truk. Ngono ya, Kang. Heeh. Mugi lingkungan ana ing lingkungan Bandung jero kene dadosa desa ingkang baldatun thayyibatun warapun ghafur amin Allahumma. Amin. Wajan bunga tanpa upama ya Kang Gareng. Heeh. Ya dasare dalang lagi belajar Kak. Truk. Ngono ya. Heeh. Mula yen to ana lupute lumantar Gareng iki nyuwun pangapura. Mugi saged meranani wonten ing penggalih panjenengan sedaya. Ngono ya, Truk. Heeh. Dina iki awak dhewe sowan ora dhewe lho, Kang. Lah, jare ana garenge. Ana gareng apa? Mergo ora ana anggarane kuwi njur macak dadi Cak Sugeng. Ya biasane ya macak gareng njur sampean ku mundur niki. Gandeng anggarane ya mung anggaran MC ya mung takon maca MC. Ning ya ora apa-apa sapa ngerti taun sesuk iso wayangan utuh ya Kang Gareng. Heeh. Iki uga disangkuyung sound system saunine ya Truk. Weke omku dhewe, weke Om Eka wajan penak ya Kang Gareng. Jan penak tenan. Uga karawitan ya saka ngomah dhewe, nyangking saka ngomah. Wijaya Katon. Matur sembah nuwun. Gamelan wayang kelir ya nyangking saka ngomah dhewe, Truk. Saanane mula sak duwen-duwene mongko panitia kuwi sing ndhawuhi marang awake dhewe lak ya pun lakone nderek panjenengan sak gadahi wayange panjenengan. Dadi ya ngene iki lek mayang ya bebas, ora ana panyuwunan lakon apa-apa ya ora ana. Leko nggarap lakon ya kepara ya karanganku dhewe ya anggitanku dhewe ngono ya Kang Gareng. Yo Cak Sugeng diaturi minggah karo Jeng Monik disepoti apa ora? Ya nganggo sepot. Tintingane 3 sepinten Mas? Aja ninggal aku trimo bonceng
Wilujeng dalu Cak Sugeng ugi jeng Monik. Nggih, wilujeng dalu. Wah, jan Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong. wah, jan bungah tanpa upami nggih Mas nggih. Nggih. Niki wonten ing Laladan Bandungan dalam rangka merti dusun. Ngaten Kang Mas. Nggih, sadurunge matur kata-kata Nggih. Mbak Monik. Nggih Kang Iki yo Mas. ngaturke uluk salam kanggo warga masyarakat wonten ing Bandung Bandungan. Jih. Ingkang sepisan ngaturake assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jih Kang Mas. Waalaikumsalam Om warahmatullahi Swastiastu, wabarakatuh. Namo Buddhaya, salam sejahtera, salam kebajikan, salam waras. Nggih. Iki ora kata lumpen, Jih. ngaturke wilujeng dalu kunjuk dumateng Bapak Dewan, Ngaten. Bapak Polsek Bapak Polsek. dan Ramil, Jih. Bapak Ketua Perangkat RW, dusun, Ketua perangkat desa, RT, warga warga sedayanipun. masyarakat Bandung Wis, Jero. iki jenenge pagelaran padat tur rame. Pripun apa? Lho Pagelaran ya apa? tenan no, awit pel tekane saiki lho ora ana sing klenyit-klenyit ora ana. Oh ngaten. Rame terus. Garap, Iki sigrak jenenge inovatif tur kreatif. Nggih, leres. Inovatif dan kreatif. Nggih. Patut ditonton Iki- malam hari ini. Lho iki kena kanggo contoh sing do nonton-nonton. Ngaten. Umpamane kok duwe duit cumpen, Nah, wah duit cumpen. nanggap sing kaya ngene kuwi ora apa-apa. Upamane Sing nang penting ana wayange. Nggih. Ya toh? Ana ceritane. Enten ceritane. Hiburane ya entuk. Nggih, ngono. leres. Ngono. Dadi ora usah kuwatir Eh. sing ajeng sedekah desa, tasakuran nanggap wayang, Nah. duwite ora nyukupi, ora Cumpen. cukup. Wayang Nah. ringkes pun jadi. Lah sakmene kae iki mung rong iki blonjal iki. Piro to, Mas? 5 yuta omongan iki. Mang yuto, Hmm. kok murah banget ya, Mas? Panjere. Kok maksudnya. panjeri. Nah, iki kowe nak ngerti? Nggih, Wis duwe bibit kawit dalang saka Bandungan. saka Bandungan. Ana loro. Nggih, Kang Siji Tunggal, Pandu Brilian, Pandu Brilian, sing siji Falah. calon garwaku. Calon bojomu piye? Lah pitik. Iki sing ngendang kuwi ya dalang muda. Injih. Ya toh, sing berpotensi. Berpotensi. Nah, sampean kudu ngerti. Pripun? Sebabe apa wayang iki kok pinggire ora ana wayange? Wayang kok pinggir ana wayange. Sebabe napa? Lah napa, Mas? Ngenteni suntikan dana saka Lek Jalidin. Oh, ngono. Lah kok jare wani ngendika ngono lho. Loh, kudune Bos Jalidin kuwi ngerti. Nggih. Oh, darah kuwi mengalir. Oh, ngono ya, Mas, Ibaratnya ya? buah jatuh tidak jauh dari Dari batang pohonnya. Pohonnya. Iki darah mengalir seni saka Mas Jalidin tekane Pandu. Ngono. Ya toh, darah senine wis entuk. Nah, Nek sing wong tuwa ku ya kudu mendukung. kudu mendukung. Mendukung ora mensupport. mung donga tok, Terus ya beya oh barang. ngono. Jan ra mesake tenan kok kaya bocah kae. Siapa tahu dari sini terus gini, anakku tak ragatane tak Nah. tukokne gamelan karo wayang sak pangkon Yo awet ngono. mau lho guyu karo Nggih. karo bangga lho Oh piyantune. ngeten. Wah, anakku lanang Nggih. masyaallah. Wah, sesuk atukoke wayang sak kotak. Amin, amin. Wayang kerdus. Wayang. Ya ora Wayang kok yang kerdus. kerdus. Oh, bangga iki tenan, Mas. Oke. Tenan, sampean tak delok awit awal mau ya wah penak tenan. Wah, Jos. penak Pokoke napan. sesuk tetep kerja sama, oke? Oke, siap. Pokoknya anggar Wis sampean ana CEO-ne. napa ne? CEO. Oh, nggih, CEO-ne sampun ready. Bisa. Santai wae. Pokoke iki kudu ra kudu yen bengi iki kok marem tanggapane ya toh. Nggih. Wong tua ya kudu bapak, anak pola bapak Keprade. iki garek ngerti pora. Omonganku ngerti pora sing tuwa ngono lho. Ya tetep Mas. pirsa to yo Tapi jenengan. Anak pola bapak Keprade. rungokke lek den iki. Ngono kok Jenengan angel men. kok marahi lho. Mancen suwe ra petuk karo bose kowe. Arep tak kuyo-kuyo pokoke. Iki berpotensi lho. Kok dikuya-kuya ya ora Loh, khusus dikuya-kuya dhisik ya ngono. urung dadi dalang, nggih Nggih. jamane cilik disupitke, Nggih. nek MC-ne aku ora kanggo. Oh, Ya toh, ngaten. Wah, dhisik ora putih ngene iki. Oh, Kok ra putih? basa duwe pacar ki jero tok putih bocah kek. Lho kula ki asline cilikane kula menika putih lho, Mas. Aku ora nek bapakmu lho. Mbok. Maksude sampean ki lho. Kula kalih pakne niku asline riyen niku putih kados londo ngoten Apa niku. biar ireng banget ta, Mas? Ora ireng banget Sampeyan ora. ngerti kok, kamu ireng, yang sangat Ora. ireng. Ireng Eh. ngono.
Sing baken bengi iki tasakuran ya to. Ya nderek ndedonga Nggih. kunjuk dhumateng warga ing Bandungan sedayanipun Ngaten. awit alit dumining sepuh Nggih. mugi tansah ginanjar kawijengan Ngaten. bagas kewarasan dindoke Nggih. saka penyakit doke saka sengkala Ngaten. cinaketna marang ngrahajane keluarga ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin. Allahumma Amin. Seniman nak ndongake ya nganggo parian to, Mas. oh nganggo parian. Heeh. Iya. Pariane Ya, apa? aku sih ya. Isana. Bal-balan cedak sumur Kang Mas. Oh, Mugi- nyemplung baleno, nyemplung. Mugi warga masyarakat Bandungan tansah pinanggihan panjang umur. Amin. Bal-balan kaose biru mugi warga Bandungan tansah bersatu untuk maju. Amin. Tuku pete diwadahi tumbuh. Apa-apa? Pak RT I love you. Wuh, Iya. Pak RT belum. Mas, kita engkas. Apa? Pak Udin nyangking arit. Pak Apa? Jalidin nyuwun dit. Sing akan putrane mau lho. Ora le ngono. Sing baken Bapak Nggih. Jalidin wis ngerti polahe anak. Ya to, Ngaten. anak wis polah bapak kudu kebradak. Nggih. Nyatane berpotensi temenanan, ya to. Sesuk Mas. ning ngono Mas. Iki sing do rawuh nek arep nanggap wayang kok mudit itu Nggih. pengen menghubungi sampean. Nggih Terus saged. saya Ono serasa wae. agak-agak golek dalang kok jobo-jobo. Ah, iya. Kenapa harus cari dalang di luar? Karena di dalam kota Bandungan aja ada 2 dalang yang berpotensi. Wah. Lah ngono. Tepuk tangan buat para dalang-dalang Bandungan. Iki ya didukung karo Nggih. Mbok Nevalah. Kae. Nggih. Anak bola, ibu kudu keprada. Ya, juga teman-teman Sanggarias, Ina Sanggarias, Tika Sanggarias, Wulan Sanggarias, lelenggan kanthi sekeco. Waduh, rawuh Calon kabeh. marang sepuh kula, Ibu Emas Falah, calon mantu wonten mriki, Bu. Nggih, sing baku bengi iki siji tasakuran Ya. ping pindhone paring panglipur kunjung Ngeten. dumateng para-para ingkang sampun rawuh. Iki Dados- penyanyi kabeh. Nggih. Ya to? Karo dikenalke to, Mas? Nggih, Ya, Jeng Moni. ngono. Tunggake siji-siji. Oh, ngono. Eh, Iya, dipun piwiti saka ayo sing pojok kono sik. sing mendi? Ya Piye, sik piye, iki lho. sayang, piye sayang? Ayo, Dewi Wongso Sugriwo. Dipun piwiti saka sing tuwek-tuwek sih. Sana, Oke. Devi Wongso Sugriwo. Kaya nganggo wongso barang lho. Mas Sugeng. Muni ya le. Muni wis muni. Muni nggih. Ya Allah. Sugeng dalu Mas Petrus, Nggih, Mas wilujeng Bagong, dalu, Mbak Mas Devi. Garek. Nggih. Sugeng dalu Mas Pandu. Nggih, wilujeng dalu. Sehat to Mas? Alhamdulillah sehat, bagas tur waras. Nah, ngono ra kaya mau kok pucet. Saiki wis sumringah. Ning ya ana sing ra sehat kuwi. Apa? Kantonge. Lho, kayak iki Ala wong kaya lho. nongkon transit mau wis gersula wae. Iki sing atake tombo apa? Aku ya ngomong, tenang, tenang. Bapakmu mesti ngurawuh. Aku ya ngono wae. Aja. Santai wae. Ana tomboke aku ngono wae. Nggih Luar ngaturaken biasa. sugeng dalu ugi kagem Bapak Ibu warga masyarakat Bandung Jero. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat, bagas waras, Amin. ayem tentrem. Amin. Gemah ripah loh jinawi. Amin. Panjang yuswa, Amin. kathah rezekine. Amin. Tandurane nemu-nemu. Nah, Apa nih sing lemu-lemu? Tandurane Oh, tanduran. Mas Sugeng. wong ditanggapi nek ndongake jan komplit ya. komplit. Jan. Titikno. Ye. Iki lho aku bareng anak kerjaan Mbak karo Mbak Devi kok aku terus insecure ta ya. Lah ngopo? Lah kok iso? Gonku kalah gede. Ora Aku ya, dadi Mas. stand Lah piye? nggonku papat-papat, nggonku mung 40. Kok gonku papat gue jenengan papat-papat gonku 36 kok Eh, ya. aku malah banding-bandingan kono iki lho. Iki ki kaya ibaratnya jupe karo Dewi Persik. Oh ngono.
Aja kok nggonku nglumpuk meneh ya wingi. Iki kok nang ngene kok ora penak. Mas Sugeng mbok tengah ngene. Mas Sugeng tengah. Nah, ngene iki lah ya. Ayo. Nak ngene. Ayo dipepet, Mas. Pepet. Nah itu apa? Kene lho kene. Lho, gede kae lho, kae ra iso meteng. Wah, kayak Suzuki ya. Wah, Nang Suzuki. ngene. Nang apa? Susu subal kaos kaki. Asli. Subal kaos kaki. Neng WE Monica istimewa. Kok istimewa? Oh, wingi bar operasi lho saiki maleh. Wah. Masa istimewa to, Jeng? Iya dong. Wah, kula mboten Istimewane pitados. nggon apa, Man? Nggon ku iso muni di jalan kan ora. Isa. Iya. Nek banter iso muni. Ana susu kok muni. Lah Susu kok iso muni, Jeng? Cacar. Muni, Bos. Nah, aku sing mejet ki muni. Nang Mas. Muni, Bos. Ngawur ae. Kosek. Iki gandeng susune Monica aku muni. Muni. Lah wong wedok. Wong Ya. Kowe wedok. yang duwe ta kuwi? Duwe. Jak tak pejete muni. Tidak bisa. Oh, munine. Ayah. Kono ya. Wae ku temuni langsung puak. Kono ya muni kok Mas. Oplok. Nah, nak ngene iki lah apik. Nah, iya. Pancuran ke apit sendang ngono. Kene sendang, kene pancuran, kene ya sendang ning padasane. Arep wundu piye nya? Kok sedang enten padasane ku pripun? Lha pinten pripun? Sendang, pancuran, Sendang ana padasane. sendang ana padasane. Iya. Ngendi nggon ki sendang ora ana padasane. Lah nggonku ana Nek kok, Mas. gentong kuwi ana padasane. Oh ngono. Sendang ana padasane. Lah kerep gawe wundu. Nggih. Atur Nggih. panglipur lumantar Nggih. lagon. Nggih, dalu menika ditunggoni kalau Aa Jalidin ya. Sik kok to? Piyantune Kang Pundi to, Mbak? Lah, Mas ting pundi kok mboten semerep. Lho kalau nang tengah ki lho. lah kae lho kae. Walah to, Pak, Pak sireng kok nggawa jas ireng to, Pak. Kowe kok ngino lho, karo papayo ngino. Cedak Pak Pilisi ka lho. Mbok yo nggo sing rada cerah ngono lho ben ketok. Wis ireng kok sing meso nggo jas ireng. Sing sabar ya, Bos, sabar. Aku lho nek ning panggung los kok Pak ngerol Pakne niku los. Ngono ya sampean wis kreatif tur inovatif. Ya Nggih. toh, sampean ibarate kerja ipil-ipil ya sing tak dongake muga-muga bapamu ya ngerti. Nggih. Nek ngerti ngono ki ya gajine aja dipotong. Wah, gaji kok pendak sasi dipotong pes tanggapan rada rame. Aja ngono engko Pandu bali cekak. Ora. Lho, iki kanggo semangate. Iya. Nek perlu malah tambahi ben tambah akeh Nggih. Ben tambah wayane. semangat. Oh, sekae lho ki rogoh-rogoh menengo wae. Ah, bocah liten ki ya jan tegel temen kok. Bayarane anake ya dipotong wis lah. Mulai sesuk ora kok Mas. Ben remo. Santai. Nggih, paringi napa? Monggo Pak Langgam Devi. kanca tani, Mas. Oh iya. Nggih. Nggih. Kowe kene ben konsultasi ngono. karo Devi, Apa? ngelanggam kanca tani. Lho biasanya kita deket-deket lho ayah. Lah aku piye? Jangan. Hei! Rumah saku kok Masa nek aku cedak kok wong lanang malah kok. malah rumah Aku tak bisa jauh tanpamu ayang. Bos, nek ngene iki piye, Bos? Iki kok malah kaya Ipin Upin. Lho iki ora ngerti to iki sapa. Winky. Oh, Tinky Winky. Dadi lalapo. Monggo Mbak Devi. Kowe kanca tani kok namatke aku rumah saku petani apa piye? Kowe melas kok rupamu kok Rumah saku kaya pacul apa piye? Kanca tani kok namatke aku. Kang padha makarya. Para tani sing padha makarya 75% piantun kene iki dodolan kembang. Kembang. Nek aku paling serik nek pas Ono. kae lho. Pas arep bodo kae lho. Serik karo pedagang kembang iki lho. Ya. Sak entik 500.000.
Aku jengkel nang kuburan Cina. Kenapa? Dikuki kembang sing anyar-anyar tak gawe nyarih. Kurang ajar kembang nyekar kok meso jupuke ya. Lah piye wong santik 500. Jajali saiki. 20 nya, 20. Monggo. Sinabung jareng Mbak Devi, menika lejaring galih nggih. Mbak Jaliden sampun lejar penggalihe. Sampun. Ora mang mikir-mikir anakmu berpotensi. Sesuk lek di TF. Ngono. Mosok wayang kok tak hitung mung ana 50 ora ana iki lho. Lho niki lek kula prihatin le lumpuk-lumpuk dhewe lho. Lah iya, bangeteng to kuwi. Mengko bali cegat geng-geng. Alah, cegat to aku melu mabuk ben ra cegat. Sia-sia. Mangga jengmone. Kambange wedok Kaya bareng ngemut apa kowe ya. kowe samu aku kowe lanang kowe wedok. Mon. Piye? Jane kok awet ayu jane iki jamune sapa? Jamune apa? Oh, Ora sapa jamune lho? sapa? Oh, kleru. Jamune apa ki nak sinden-sinden kaya Mbak Devi, Mbak Rina, Mbak sapa? Mbak Linda dan lain-lain. Lah nak jamune sapa ya aku. Oh. Nah, Lah jamune jamune sapa? Yoga-yoga kuwi. Oh, alah. Mula bengi iki angger nyambut gawe kan do semangat. Mergane angger arep nyambut gawe do mik mbok dhisik. Alah, ngono. Mula kok Panji kok nemumen. Lho, ayah Falah ki senengane ngono lho. Ayah Falah ki nek bunda nyambut gawe senengane perengat-perengut ngono kok. Mbokne Falah ki lho. Ana mamah Dundang mertua ayah lho. Falah kuwi senenge ra umum lho. Ayah Falah ning Halo kono. Mama, Bunda. Masa Allah. Anak war dentuke banci kok piye? Kok malah bingung? Kok Falah malah bingung? Orang ketemu dalane manggonku buntu. Kapan super nang semke. Wedok Iki nek megar ngono, iki nek megar ngono, mikop. Oh, alah, jebule manuke jempat. Kok ayo tak demek muki di barang lho. Mula swara lanange metu. Benekke sik. Dilaminating sih. Kok ya do cek-cekan lho. Hati. Naneno. Kales. Masa Allah. Nah ki lho. Nah. Lho matamu kok ngono ki piye? Ngombe iki lho. Ngombe Ora kok sik ki matamu kok iso ngono ki piye? wong matak-matake. Iki lho dombe sik. Nah, dombe. Aku ora ngelak. Kok saiki serak gendeng. Piye mau? Kaleseng sambi kala iku panyu wonku Nandonane wit sing Gusti kawula kanca
turu. Tani yekti saka guru negeri uga beteng. Ayo balungan. Weh, tenan Wijaya Katong Istimewa. Mas. Gayenge kaya ngene kok mosok Pak Nah. Kriling ngenyang jan nemene. Ora mang segarapi terus Pakmu mesake kok ngawur we. Ora mangkat ya pites kok. Mangga pun lajengaken Mbak Devi. Ibu senengi kanca kening yenyang tandurane awas saya seneng atine Marini
nggih kagem para tani sing makarya Nggih. wonten ing pesabinan pategilan Ngaten. muga diparingi sehat diparingi lancar sak kabeh Sayani. Amin. bisa kanggo nyukupi butuhe keluarga Ngaten. kabeh kudu didongake mbok Iji. dagang mbok wis sing usaha Pengusaha nyatane pedagang. pengusaha kene ya kabeh do lancar kabeh. Ngaten. Petani ku ora kudu sayuran, tapi petani bunga juga termasuk Nah, ku ya petani yang petani. luar Nah, biasa. oke. Mbak Ngaten. Monik. Ya, kita sebagai moderator malam hari ini Kang Mas. Nggih, pokoke Kita sampean karo aku dadi MC. Iya, kita MC ngerti moderator. ora? Apa Mas? MC MC ki apa? Master Master seremoni. seremoni. Heeh. Kuwi nek aku Heeh, nah aku modal apa? CO2T. Apa C O 2T. 2T ki apa Mas? Jenenge iki sia-sia nek karo aku. Kalih nyadong dawuh. Nggih. Mbok menawi Bapak Ibu tamu undangan Mbak dan Mas semuanya ngersakaken lagu-lagu campur Nggih. sari, Dangdut, dangdut, oke. pop, keroncong, qasidah penaturaken setunggal Bas, bos bas. tunggal. Ada